mungkin maling mlebu omahmu. Lho, nalare ngono dia. Nggih ta? Kula nate cerita ngeten iki teng Ponorogo, Pak, kemutan. Lah kok dicoba kali Allah langsung. Lampu tengah jeng kula niku langsung napa niku kongslet, wah pun medeni. Tapi alhamdulillah selamat mergo wonge melek kabeh. Ana sing mlayu langsung dipateni. Umpama kok do turu ya kobong. Nalar nggih. Jenengan ngoten niku kok meroro ana kala jengking apa-apa, mesti selamat wong jenengan melek kok. Sapa guyu telat iku? Ayo. Sandang kelawan pangan iki intine Bu ya iku bagianipun wong melek sabar narima sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek wong sabar karo wong nrima. Diapalke Pak Bu, sandang kelawan pangan niku bagiane wong melek wong sabar karo wong nrima. Jelas wong turu ya umane iler ora kok sandang pangan. Saged nampi engko tak jelasno mburi iki ana syaire duwe judul anyar Pak, zikir wengi ajaan tahajud ya Cak. Bapak Ibu ada yang mau lewat lingsir wengi kahanane sepi hayo dulur dikulina no tangi sembah sujud ngersane ilahi salat tahajud aja nganti lali. 1 2 3 4 zikir wengi mangke maos istighfar sareng-sareng sing saged Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bapak Bu kali disambi santai mawon. Iki cara TV kan selingan iklan sik. Banyak meneh. Lingsir wengi kahanane sepi. Ayo dulur dikulinakno tangi sembah sujud ngersane ilahi salat tahajud aja nganti lali gayuh derajat sarana tirakat salat sunah aja nganti kendhat derek sunah jeung Nabi Muhammad insyaallah mulya dunya akhirat istighfar astagfirullah
minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan sholihan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Glilir, glilir, glilir bengi kakean turu dadekke ati mati Glilir, glilir, glilir bengi salat wengi bisa dadi tamba ati Glilir